Hikmah ingkang pertama, mata zakat taat wal ghina bihi anha fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu dhahiratan wa batinah. Kapane awakmu, kapane sliramu wis diparingi Gusti Allah bisa nglakoni taat, nomor 1. Nomor 2 diparingi sugih kelawan Allah andoh saking taat. Ngerti yo kapane Gusti Allah wis paring nikmat maring awakira sampurna. Dhahiratan wa batinah, lahir batin. Para bapak, para ibu, kadang-kadang kula panjenengan niki sampun diparingi kenikmatan sampurna ning dereng rumangsa. Kadang-kadang diparingi kenikmatan dereng sampurna ning rumangsane sampurna. Kenikmatan ingkang sampurna niku kenikmatan sing menjurus maring ubudiyah. Biasane kula sampeyan kabeh ngrasa diparingi nikmat nek duwite kathah. Iku biasane ngoten, nek duwite kathah pengen gawe omah bisa dadi, pengen tuku mobil bisa, niku jarene oleh nikmat kathah. Niku malah ujian besar dari Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan sing hakiki, kenikmatan sing hakikat, kenikmatan sing sak benere iku kenikmatan sing menjurus maring ubudiyah maring Allah. Iku kenikmatan sing gedhe, kenikmatan sing sampurna. Kenikmatan taat niku kenikmatan napa? Saged nglakoni perintah Gusti Allah, saged ninggal larangane Allah. Kula panjenengan sedaya dipun paringi saged ngaji sing istiqomah. Nggih. Niku kenikmatan sing ageng, kenikmatan sing ageng. Istiqomah ngaji, istiqomah nggih, satu macam dari ibadah niku luwih bagus katimbang 2000 karomah. 2000 karomah, karomah niku sing nulayani adat, tangane ngeten metu genine poyor. Nggih. Saged beber kloso ditumpaki, saged mabuk kaya Joko Tarub. Masyaallah, iku jenenge karomah. Saged mabur ning gone awang-awang iku jenenge karomah. Jumlah karomah niku 2000 karomah dibanding kalih jenengan saged ngaji istiqomah. Niku isih bagus ngaji istiqomah. Mulane panjenengan sedaya wiridan ngaji ora usah kok atine angen-angen, aku kok pancet ket ben koyo ngene. Atiku kok tetep gak roh malaikat. Nek wis roh malaikat kate la opo? Niku jenenge termasuk karomah, mboten usah arep-arep niku. Aku kok pancet atiku gak awas. Neng kuburan ya petuk patok tok ket biyen. Ora petuk-petuk arwah. Nek petuk arwah kate lha opo? Mbok apakno kate njanguk sangu kok. Iku istiqomah satu bidang ngaji tok sing istiqomah. Niku lebih bagus dari 2000 karomah. Maca Quran tok sing ngajeb sing istiqomah niku luwih utama daripada 2000 karomah. Nggih. Wiridan sing ngajeb
niku lebih utama daripada 2000 karomah. Sebab apa kok sampai lebih utama? Sebab istiqomah niku tuntutane Gusti Allah teng kula sampeyan. Tentu. Krana istiqomah niku melaksanakan tuntutane Gusti Allah teng kula sampeyan. Kula sampeyan niku dituntut Gusti Allah dikongkon istiqomah. Banjur kok bisa nglakoni, iku berarti nindakno kersane Gusti Allah. Lah nek karomah ku tuntutane nafsu kula sampeyan ning gone Gusti Allah. Tuntutane nafsu kula sampeyan. Nafsu kula sampeyan tak pengen tangane ngadong terus dhuwit keteplok ngoten. Pengen sampeyan. Iku tuntutane nafsu, nek pengono medhokno hasil muzadi. Ora teplok miliaran. Medhokno Megawati, medhokno Pak Wiranto, ngathong ngono ora teplok ngono. Kula sampean kabeh pengen weruh alam kubur, pengen weruh alam malakut langit, pengen weruh alam malakut bumi, iku kabeh iku kepinginane nafsu. Niku sanes sing dikesano Gusti Allah. Sing dikesano Gusti Allah kula sampean kabeh saged istiqomah. Mulane dawe titik tapi istiqomah iku luwih bagus katimbang akeh ning ora istiqomah. Titik istiqomah niku ngelabeti Imam Ghazali le gambarno. Kula pengen sami nggih niki digambaraken Imam Ghazali. Biyen nate kula critakaken jenengan. Banyu sak dream digrojokno ning gone boto, gruju nggih. Bersih. Bar ngoten diluk maneh enten angin kena bleduk pun kotor malih. Bekasnya tidak ada. Sak dream digrojokno nggih, sak dream nggih. Niki jenenge akeh tapi gak ajeg. Siji kalih sak dream sampean bolongi ngisore nggih, bolongane sebesar jarum. Dicoblosno tengene dream nggih sak jarum. Terus ngisore sampean paringi botol. Banyu niku netes namung sagedene jarum. Tes sak dhewe kira-kira mbuh entek pirang dina. Nggih. Bener namung sak tes tapi ajeg istiqomah terus botol niku saged dekok. Nggih. Saged dekok, saged bolong kena tetesane gen banyu. Kena tetesan. Iki jenenge enten bekasi ngelabeti. Semanten ugi ibadah ku sing sak ngelabeti ning ati niku istiqomah. Nawi sampun kita niki saged nindakaken istiqomah melaksanakan tuntutane Gusti Allah nggih, lajeng kula pengen biasane diparingi karomah. Ku nek wali. Nek boten wali diparingi mauna. Lah para bapak teng mriki taat sing dimaksud taat niki napa? Sing dimaksud taat niku nglakoni perintah Allah ninggal larangane Gusti Allah secara lahir. Wau diperintah ngaji, kula sampean kabeh tandang. Diperintah jamaah, kula sampean kabeh tandang. Diperintah amal jariyah kula sampean kabeh tandang. Diperintah sedekah kula sampean kabeh tandang. Iki jenenge nglakoni taat secara lahir. Dilarang minum minuman keras ya ora minum. Dilarang ngombe pil koplo ya ora ngombe. Dilarang nganggo sabu-sabu ya gak pernah gawe. Dilarang selingkuh, ya gak tahu selingkuh. Dilarang nyolong, ya gak tahu nyolong. Dilarang judi, ya gak tahu judi. Dilarang mateni wong,
yo gak mateni wong, dilarang ngrasani yo ora ngrasani, dilarang adu-adu yo ora adu-adu. Niku jenenge tinggal larangane Gusti Allah secara lahir. Banjur secara batin kula sampeyan kabeh niku njagakno Gusti Allah di dalam pengen menempuh cita-cita. Nggih. Dalam menempuh cita-cita njagakno Gusti Allah ora njagakno amale. Para ibu lan para bapak, menawi tiyang menika derajate derajat abror, pun kula baleni niki cek mboten lali. Nek derajate abror, nggih, matlubnya apa? Matlubnya apa? Sesuatu yang disuprih, sesuatu yang dicita-citakan apa? Yang dicita-citakan satu, selamat saka neraka, nomor loro mlebu swarga. Matlupe abror iki sapa? Yaiku abror iku wong sing ibadahe sing kathah ibadah lahir. Ibadah lahir iki. Lu di dalam mencepuh cita-cita, menempuh cita-cita pengen selamat neraka, pengen mlebu swarga, kuwi ora jagakno amal tapi jagakno pitulunge Gusti Allah. Iku jenenge ghinan bihi anha. Ghinan bihi jagakno Gusti Allah, anha ora jagakno taat. Iki kula jenengan pengen selamat neraka aja jagakno salate, aja. Salat kula sampeyan kabeh ku sik ana cirine, sik ana cacate. Cacate mbuh kurang sampurna syarat rukune, mbuh cacate kurang ingat kepada Allah, mbuh cacate ku kelebunan riya, mbuh cacate kelebunan sum'ah, mbuh kelebunan apa niku enten cacate. Aja jagokno salate. Nggih. Tapi ora berarti terus aja salat, mboten ngoten lho. Ku sampean walik, wah logikanya enggak usah sembahyang. Lho iku logika ndasmu ngono. Ora, tetep wis tak tarno sing dhisik, ngajine istiqomah, salate istiqomah, jamaah istiqomah, wiridane istiqomah. Lu senajan kaya ngono aja jagakno amal lho. Aja jagakno amal, jagakno pitulunge Gusti Allah. Ya Allah Gusti, nggih, kula nyuwun slamet saking neraka. Niku sing abror. Ingkang kula jagaken namung rahmat pengen ya Allah. Kula boten jagakno amal kula. Amal kula kathah cacate Gusti, amal kula penyakiten ya Allah. Kula boten jagakno amal kula, sing kula jagakno namung kawelasan panjenengan. Nggih. Nek njaluk swarga ya ngono, kula nggih nyuwun swarga ya Allah Gusti, kula namung nyuwun dhateng panjenengan, kula boten jagakno amal kula. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka, ya Allah Gusti kula nyuwun ridho panjenengan, nyuwun ridho pengen wal jannah. Lha niku nyuwune ning Gusti Allah, gak jagakno amal Gusti. Kula mun sembahyang istiqomah, kula sampun ngaji istiqomah, panjenengan kedah nyukani kula swarga. Gak ngono, gak ngono. Panjenengan sedaya niki mboten gadah kemampuan napa-napa, mboten gadah kekuatan napa-napa. La haula wala quwwata illa billahil aliyil. Soalnya kula jenengan saged istiqomah ngaji ini bukan dari daya kita.
Kita saged istiqomah sembahyang, istiqomah maca Quran, istiqomah wiridan niki bukan dari daya kula panjenengan, boten dari kekuatan kula panjenengan, tapi sebab pertolongane Gusti Allah. Nek boten ditulung Gusti Allah boten saged estu nggih. Boten saged estu. Nek boten ditulung Gusti Allah boten saged estu. Buktine sing mepet-mepet ambek muhibin iku tekone muhibin yo gak gelem lho. Wawake yo suweat, duwite yo cukup, karek jangkah pirang jangkah ngono tok yo gak gelem kok ngaji, gak gelem. Ki soalé gak oleh pitulung saking Gusti. Niku enten Pak Haji Huda niku saking Tuban, masyaallah. Rawuh ngriki ngaji. Tambah niki Pak Haji Junaidi gerah-gerah setruk nggih. Setruk gerah setruk rawuh ngriki. Ngaji niki butuhno sing nuntun. Lu gerah kaya ngono sing budal ngaji niki mboten saged tanpa pitulunge Gusti. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki ampun ngantos namung diwaca tapi rasakno ning jerone ati. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah niki mulane untuk selamat dari neraka, untuk masuk surga niki nggih boten saged, boten saged nggih tanpa pitulunge Gusti Allah. Niku jenenge ghinan bihi anha. Ojo jagakno amal, masuk amale wis istiqomah. Tapi jagakno pitulunge Gusti Allah, jagakno kawelasane Gusti Allah. Para bapak ngedoi maksiat niku nggih wangel astu. Nggih, masa wis cekelane kitab hikam. Cekelane wis kitab tafsir. Cekelane kitab Ihya. Cekelane kitab Fathul Wahab, kitab Fathul Mu'in, Fathul ayo nek wis adep pandambek wong wedok ayu, mripate sik mecicil. Ngono ditakoni ya iso bantah. Awakmu kok iso ngono sing ndelok wong wedok nek mecicil gak kedep-kedep. Kan ndak apa-apa Kiai kalau kita itu senang keindahan. Saya itu tidak karena kepincut wanitanya, tapi kepincut keindahan buatan Allah. Ya bener, nek cangkemmu mbak atimu padha. Itu bantai itu jadi senang kepada keindahan ciptaan Allah. Sama-sama ciptaan keindahan, kenapa tidak ambil saja bunga mawar? Bunga mawarku indah sekali, deloken potongane bagus, leh ngecat abange ya abang bagus, ati mbok ambu yo wangi pisan. Apa kok gak iku mbok uyel-uyel. Dene senang keindahan. Lho ninggal maksiat niku nggih wabot. Estu. Ayo sakniki mongso sakniki ayo ninggal ngrasani sapa sakniki. Mongso badhe pilihan presiden iki lho. Ayo, kula sampeyan kabeh tinggal ngrasani sapa kae. Sing ngomongno iki kok ngomong iki apa maneh ate ndelok surat kabar barang, surat kabar sing macem-macem. Ngene modele yai-yai nek duwe miliaran. Wes ngrasani angel niku tinggal maksiat nggih angel. Nek mboten panjang diparingi pitulung kali Gusti Allah. Paringi pitulung enteng mawon. Mboten diparingi pitulung ya abot estu. Nggih. Para ibu lan para bapak nyelametno saka neraka nglebokno swarga niku sanes amal. Niki sing kudu kita cekeli nggih. Lah napa Gusti Allah nggih. Lajeng amal-amal niku minangka alamat, minangka asbab nggih.
minangka asbab. Sebab niki mboten muathir. Nggih. Sebab niki tidak bisa menciptakan. Yang menciptakan Gusti Allah. Asbab. Pun kula damel contoh, kula sampeyan kabeh nyeleh sepeda motor. Niki sing nyelametno sepeda motor dari kecurian. Niki sing nyelametno sanes kunci, anes. Sing nyelametno Gusti Allah. Kunci hanya sebab. Omah kula sampeyan kabeh slamet dari pencurian. Itu bukan karena kunci, bukan karena satpam. Kunci dan satpam itu hanya merupakan sebab. Pirang-pirang gudang dikunci, pirang-pirang gudang dikuntu tunggu satpam, nyatane tetep kecurian. Loh niki itu hanya sebab. Termasuk bocah-bocah pondok, arek-arek santri, pinter kudu mempengmu. Pinter kudu olehmu apalan, bukan, itu hanya sebab. Oleh karena itu ngaji sing mempeng, belajar sing mempeng tentang keberhasilan ilmu nangis ning nggone Gusti Allah. Sing paring Gusti Allah. Aja gandulan sebab. Banjur dagang oleh bati iku dudu batiku sebab toko, batiku dudu sebab perusahaan. Mau mergo pirang-pirang wong sing nuku malah jatuh rugi, pirang-pirang perusahaan malah jatuh rugi. Sing maringi bati, sing maringi rezeki liwat niku namung Gusti Allah kabeh. Itu hanya sebab. Sing buane saged ngrasakno niku nek tani ku saged ngrasakno temenan niku. Lan dawuh Kanjeng Nabi, sebaik-baik rezeki iku pertanian. Nggih. 90% rezeki itu dari perdagangan. Nggih. Nek pancen pengen akeh rezekine dagang. Perusahaan termasuk. Tapi sebaik-baik rezeki adalah pertanian. Lho tani ku titik oleh. Mergo napa dari pertanian tiyang niku lebih serah diri kepada Allah. Coba ayo kula sampean kabeh ku paling sagede niku brujul sing apik. Sagede namung gerabak sing apik. Sagete namung ngelepi sing apik, sagete namung nyebari pupuk sing apik, sagete namung ngencepno wine. Cep. Wis, ayo saiki sing dadekno tanduran pari nglilir sapa? Napa kula sampeyan kabeh nglilirno? Pari lajeng saged subur, thukule bagus, modot oleh 15 dina modote wis ana pirang senti. Isik 15 dina modote mun enten 15 senti. Kira-kira per hari ku sak senti. Ya sampean pendeliki ngeten sedina roh modote kok gak. Sampean pendeliki nggih. Aja turu-turu mendelik terus ngene. Roh modote kok gak roh. Lha niku satu bukti niku saking Gusti Allah, mboten kemampuan kita. Pari tambah modot terus jebul. Niku modele iku jebul. Pari ku nek meteng iku gak kate manah. Pari ku nek kate meteng kate jebul, kate woh. Kate manah gak kate meteng. Kate meteng, nek meteng nek kate jebul, ngetokno woh. Lu metu wae ku ya ngono lho, ki ndangak mergo ngene isine, suwe-suwe pentelung mergo isi. Saman pendiliki. Petuk malaikat sing ngiseni parir. Mboten. Lho mulane tani ku paling nggih rezeki sing paling bagus soalé napa? Petani ku lebih tawakal daripada pedagang. Lebih tawakal.
Pedagangku lebih jagakno pikirane, nggih. Lebih jagakno nggih taktike, nggih. Lebih jagakno teknise, lain dengan petani. Petaniku jagakno ning ngene Gusti Allah. Wis semanten ugi kula sampeyan kabeh ning donya nandur amal iku berarti nggih tani. Man kana yuridu harfal akhirah nazid lahu fi harfih wa man kana yuridu harfad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sapa-sapa sing urip iki menghendaki tanduran akhirat. Tanduran akhirat nggih ngaji niki. Lek ngaji dilakoni ibadah sing mempeng, ibadah pun segala bentuk ibadah napa mawon dilakoni sing tujuane krana akhirat. Niku jenenge harfal akhirat, tanduran akhirat. Nggih. Nek pancen tujuane harfal akhirat, nazid lahu fi harsi. Tandurane tak tambahi akhirate oleh, dunyane oleh. Iki jenenge nazid lahu. Wa man kana yuridu harfad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sapa wonge uripe kok krana tanduran dunya, ya tak paringi dunyane, tapi no akhirat gak oleh apa-apa. Insyaallah. Punestu aja sampai kena kudu nggih. Zaman-zaman akhir niki monggo donga dinunga, kula sampean dongakno, pengen kula dongaaken aja sampai tergoda hayatid dunya. Aja sampai tergoda. Wa mal hayatud dunya illa mataun ghurur. Kehidupan dunia itu hanya bujukan, hanya bujukan. Allah ad-dunya tahur, ad-dunya tafur, ad-dunya tamur. Dunia itu bujuk, dunia itu bujuk. Pun sama titeni, dunia itu apa? Dunia itu bondo kedudukan pengaruh. Bondo kedudukan pengaruh. Ya Allah, iku bujuke bukan main, bukan main. Mboten krasa kula sampeyan kabeh. Tak krasa. Nggih. Dawuh bujuk bujukane donya krana sibuk golek duit, akhirnya lali ngaji. Sibuk golek duit, lali jamaah. Sibuk duit, lali wong tuwa. Sibuk duit, lali dulur. Nggih. Niku tawur bujuk temenan, bujuk. Padahal donya kuwi seligur ngono iku. Paling-paling mangan enak. Mangan enak sampean turuti ya kena darah tinggi. Sak enak-enake mangan ku sate gule kanggo kula lho. Lha niku nek jenenge daging wedhus wis pandake lali, nggih. Lali sembarang. Iku nek diterusno ya darah tinggi temenan. Nggih. Enak-enake ngombe ku ya susu. Terusno ya kolesterol temenan. Enak-enake ngombe ya sing legi, terusno kencing manis temenan. Bujuk, aku bujuk. Saniki kathah omah-omah zaman lawas modele kaya omah londo. Suki-suki pekarangane ratusan hektar. Sawahnya ratusan hektar. Saiki ceritane ya apa? Mbuh anak putune semburat kabeh. Lah pekarangane kadul kabeh.
sawahe amblas. Iku jenenge mbujuk. Ketoke kaya megah. Tapi mbujuk. Watafur melayu. Donya ku gampang melayu. Jangan oleh duit 50.000 sakniki mlebu sak, sesuk ra wis mlayu. Nggih. Metu dhuwitku metu muni ning sampean dadah, selamat tinggal. Ngalih ngono. Dhuwit lho ngolah ngalih ngono. Masyaallah. Nggih. Mulane dhuwit iku jan begenggek temenan. Dhuwit iku begenggek temenan. Lah ya napa mboten saniki teng sak kula, biyen iku ngalih teng sake wong liya. Ya begenggek iku ngolah ngalih. Sapa-sapa gelem. Itu dhuwit. Tafur melayu nggih. Watamur hanya lewat saja. Lewat saja. Iki konjenganku diliwati tok, dhuwit diliwati tok. Saiki metenteng dodol telo. Metenteng dodol kangkung nduk mlebu sak. Lha kok meneh wis ning bakul beras. Lah ngoten niku dhuwit. Tabur wa tafur wa tamur. Tabur bujuk, tafur melayu, tamur hanya lewat. Adunya. Iki para bapak niki panjen bujuk estu bujuk. Apa nih kalau jenengan kabeh kok sampai ke bujuk kali bondo temenan estu ibadah lali ngaji wegah Semarang wegah. Katanya yang lebih penting adalah uang. Lebih penting adalah uang. Nah, para bapak monggo wangsul tengene ngaji. Nggih, kanggone wong abror siji pengin slamet neraka, loro pengin mlebu swarga. Supaya bisa berhasil kedua-duanya, ojo jagakno amal tapi jagakno Gusti Allah. Niki kapan kula jenengan sedaya pun diparingi nggih taat diparingi. Niki jenenge kenikmatan lahir. Rumangsa jerone ati ora gandolan amal tapi gandolan Gusti Allah. Mergo sing saged memberi keberhasilan segala cita-cita namung Gusti Allah. Iku jenenge kenikmatan batin. Dikapanipun diparingi kalih-kalih niku berarti Allah sudah menyempurnakan nggih kenikmatan lahir batin dumateng kula panjenengan sami. Wis ora usah kagum, ora usah kepencut. Kanjeng Nabi niku nggih diwekas Gusti Allah aja kepencut nggih. Aja kepencut wong-wong sing padha sugih-sugih. Aja kepencut wong sing padha mewah-mewah. Panjenengan syukuri sing diparingaken panjenengan lebih berharga, lebih utama daripada yang diberikan kepada mereka. Bolak-balik kulaturaken nggih. Donya ku nilainya niki mboten seimbang kalih nilainya sebelah sayapnya nyamuk. Nggih. Sebelah sayapnya nyamuk. Niki nilai dunyaku sik larang sayape nyamuk sik. Donya niku sik larang. Sayape nyamuk indallah mumbuhi Gusti Allah. Oleh karena harga dunia itu tidak senilai sayap nyamuk, wong sing kafir-kafir iku diparingi ngombe, wong sing kafir-kafir iku diparingi mangan. Kok seandainya dunia iku senilai sayapnya nyamuk, wong kafir gak bakal diwehi ngombe, gak bakal diwehi mangan, apa maneh diwehi sugih, malah enggak. Lah kok dhewe sugih-sugih gak saat kok malah sugih, mergo dunya iku tidak ada nilainya. Nilai yang paling mahal, yang paling utama, yang paling sempurna nggih niku nilai iman, nilai Islam, nilai takwa Allah.
Lah kula jenengan pun diparingi nilai iman, nilai Islam, nilai takwa Allah. Syukur sing kathah ning Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jebule sing diparingi aku senajan sepeda pancal kriyet-kriyet. Isih utama sing diparingi aku timbang sing diparingi sing duwe pabrik kok. Buatan nggih kesane kula sampeyan tambah syukur maring Gusti Allah. Alhamdulillah. Nah, Yai napa-napa kula mesti utang Yai. Niku rasane kok abot ning jero nanti bolak-balik utang. Mboten utang niku ora urusane donya, sing penting kin saged nyaur. Saged nyaur. Napa malih kula jenengan mboten utang. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih sering utang. Nggih. Kanjeng Nabi niku nggih sering utang. Nggih sering utang, malah utangnya dengan wong Yahudi. Kapan utang duit Kanjeng Nabi nyopot baju kere, dicopot digadekno kanggo kepercayaan. Utang Kanjeng Nabi nggih utang. Biasa. Kanjeng Nabi ra anggota nate buruh ya lho. Kanjeng Nabi niku biasa buruh. Kanjeng Nabi awet muda, Kanjeng Nabi wis biasa buruh angon wedhus. Nggih. Ongkose setiap hari sakirot iku sak protolone setali. Nggih. Sak protolone dirham. Nggih. Niku sakirot. Kanjeng Nabi nggih buruh ya. Di masalah buruh, masalah utang ku mboten napa-napa pancen nggih dikesakan Gusti Allah ngoten. Tapi pemberian yang bahagia ngene niku iman, Islam, takwa Allah. Niku pemberian yang sangat agung. Kanjeng Nabi niku nate kula critakno jenengan. Bareng ningali Siti Fatimah wis 3 dina gak dahar. Ningali Sidina Hasan Husain putrane Siti Fatimah gak dahar. Kanjeng Nabi terus miyos melangkah kaya wong haim ku kepaung. Kanjeng Nabi ku jangkah ditakoni nyanti Kak wis ngetutno jangkai sikil. Niku jenenge wong haim. Tujuannya mboten enten namung jangka ngetutno langkai sikil. Saking napa? Saking lesakno melas ning Siti Fatimah sing gak dahar 3 dina. Nggih. Sampai kanggo nutupi awak mawon Bu Siti Fatimah nek dhuwur ditutupi sing ngisor ketok. Nek sing ngisor ditutupi sing dhuwur ketok. Bu, cara sampean ngoten niku sing ditutupi sing pundi? Lho, ngoten. Lho nek sing iso ditutupi gunung kembare ketok. Nek gunung kembare ditutupi, lho ngoten lho. Lemah sekepel sing enek sukete ketok. Lha niku cara sampean ku nek nutupi sing pundi? Lha niku Siti Fatimah ngalami. Kanjeng Nabi terus melas, Kanjeng Nabi terus melampah kaya wong kepaung. Akhir tekan kebun kurma, weruh wong Badui nyirami kurma. Nyirami kurma ku kapan sak timbo tengguluk atau disiramno wit kurma. Mendet malih sak timbo saking sumur dikerek tengguluk. Kanjeng Nabi dawuh ya akhil Arab, sedulurku wong Arab, sampeyan kok nyirami kurma disirami dhewe. Kok ora golek buruh, kana sing gelem dilalah wong Badui niku kok dereng kenal niku Kanjeng Nabi, dereng tepang. Kana sing gelem, aku gelem dadi buruhmu dawuh Kanjeng Nabi. Temenan? Iya. Ongkose tiap-tiap sak timbo nggih 3 butir kurma. Mau. Dinimbo sak timbo gedhe niku ditengguluk disiramno wit kurma. Niku 1 timbo ku ongkose 3 butir kurma.
Kanjeng Nabi dawuh, yo aku gelem. Nggih. Bareng wis oleh 8 timba pelunture pedhot jeblung. Kanjeng Nabi diparani wong Baduy, buruh goblok. Dilane buruh goblok. Mboten namung digoblok-goblok, tapi pipine Kanjeng Nabi ditampar kali tangane, ceples sampai pipine ngecap tangan. Sama nanti buruh diceplesi. Kanjeng Nabi nate ngalami buruh diceplesi, dilokno diceplesi. Iku pancen nasibe buruh. Pancen nasibe buruh. Allah, Kanjeng Nabi mesem tok. Akhirnya barang ngoten terus Kanjeng Nabi nyemplung sumur, jupuk timbane oleh dadi buruh wis leren. Mergo wis oleh kurma 3 kali 8 berarti 24 butir. Nggih. Betul kondur datang daleme Siti Fatimah, Sayyidina Hasan ditimbali dipangku dengan pupu sisih tengen, Sayyidina Husain ditimbali dipangku pupu sisih kiwa, didulang kurma hasilé buruh. Niku Kanjeng Nabi. Dadi nek kula sampeyan kabeh dodolan kangkung, dodolan kates, dodolan singkong biasa mboten mawon. Sayyidina Ali iku mantune Kanjeng Nabi mboten sembarangan lho. Atik khalifah yang keempat nggih mantune Kanjeng Nabi niku mawon dados ketalang-alang kali areng kok. Samana didodol areng. Dipikul ambek mlaku ning desa areng-areng. Areng-areng. Sing bahaya ku nek bareng tawa-tawa dodolan sawu kali dodolan cepet niku bahaya. Oh sawu. Sing buri pet cepet. Sing dodol sawu kurang ajar. Lho, pancen dodol aku sepet kok dadakno. Oh sawu pet sepet. Nggih, kadang-kadang delok masyaallah mikul dipikul nggih. Nggih, sing dipikul napa ngaron, kuali, kekep ya Allah. Iku terdiri dari tanah mindah abote, regane mung sepiro. Kuali ngaron, kekep. Kuali ngaron, kekep. Mbok kekepe paling buri. Ya Allah, dudunan kaya ngono abot. Ngene ke abote duwe bojo mbek anak. Memulai pengen ke abot-abot katik rabi. Katik rabi abot, ngepeni bojo mbek anak. Tapi niku nggih kaya perang sabilillah nggih sampeyan terus pundi. Menungso niku enten sing duwe dosa. Dosa niku gak disepuro nganggo amal apa wae gak disepuro. Nggih. Ning mboten diterangni dosa napa kali Kanjeng Nabi. Ana dosa sing gak bisa disepuro Gusti Allah. Mun nganggo amal apa wae gak disepuro. Kejaba susah mikirno anak. Niku disepurane dosa ku sebab apa? Susah mikirno anak. Mikirno anakku susahku jebule apik, merhatekno tegese iku. Ya apa nek sampe anakku gak mangan, usaha. Ya apa nek sampe anakku gak ngombe. Ya apa nek sampe anakku gak iso pinter. Ya apa nek sampe anakku gak iso ngaji. Ya apa nek sampe anakku gak iso dadi anak soleh. Niki nyusahno anakku iso nglebur dosa yang tidak bisa dilebur dengan amal apapun. Nu apik mulane kok sampean kabeh kok kangelan ngebeni anak. Sama syukur sing kathah. Syukur sing kathah. Kanggone ibu-ibu ya sing syukur, Bu. Nek bolak-balik mana sampean syukur. Nggih, mergo wong wedok ku kapane manak ngono ku dosane ku disepuro Gusti Allah kaya bayek sing lahir. Bersih. Lagek oleh 8 wulan. Wis kandha sing lanang, Mas, tunggalipun si ana Mas. Lalu bayek maneh. Masyaallah.
Di sejatine nggih menerima apa adanya, menerima nopo sing dadi paringe Gusti Allah secara qanaah niku kabeh dadi ibadah. Ini jenenge pasrah ning ngene Gusti Allah. Nah, para bapak tak terusipun niki sing hikmah ingkang wingking niku pendek. Khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu minka. Sautama-utamane barang sing kon suwun maring Gusti Allah iku nyuwono barang-barang sing dituntut Gusti Allah. Tegese kula sampean kabeh ku njaluk apa wae pareng asal bagus. Ya Allah, kula nyuwun Gusti sawah ingkang kula tanemi saged hasil ingkang sae. Nek ngoten sampean terusno nggih, kula damel sangu ibadah dhateng panjenengan. Nabai. Ya Allah, kula nyuwun badan ingkang sehat, akal ingkang cerdas Gusti kangge ibadah dhateng panjenengan. Lho. Ya Allah, kula nyuwun omben-omben ingkang sae ya Allah, kesane awak kula sehat kangge ibadah dhateng panjenengan. Niki jenenge penyuwun untuk kepentingan pribadi. Tapi nek ditambahi kangge ibadah dhateng panjenengan niki berarti untuk kepentingan ubudiyah maring Gusti Allah. Ubudiyah ku ngawula maring Gusti Allah. Napa ingkang gadah toko ya Allah, toko kula pengin paringi manfaat, pengin paringi barokah. Kersane kangge ibadah dhateng panjenengan. Lho ngoten lho. Sing mburi niku lho, sing mburi iku kanggo budiyah maring Gusti Allah. Nggih. Jaluk nggih sawahe metu, jaluk tokone berkembang, jaluk perusahaane lancar, nggih. Jaluk ndang oleh judu, jaluk ndang awake waras, jaluk pinter, jaluk niku kabeh niku khududzin nafsi. Niku kepentingane nafsu. Jaluk niku napa pareng, jaluk niku pareng. Nggih. Tapi sing luwih bagus tambahno kanggo ibadah dhateng panjenengan. Nek ditambahi niku berarti kanggo ubudiyah maring Gusti Allah. Oleh mawon niku. Ndongaken ya Allah Gusti, bapak ibu kula pengin lancar rezekine ya Allah. Kersane saged ajeg nyangoni kula golek ilmu teng pondok. Lho ngoten nggih. Ten sae niku sae. Tapi sing luwih sae njaluk ning Gusti pun njaluk apa-apa sing dadi tuntutane Allah. Nggih. Tuntutane Allah napa? Ibadah secara istiqomah. Kados wau mun kula cicil wau. Nggih, keterangan sing dhisik wau. Ibadah sing ngajeg niku tuntutane Gusti Allah. Nggih. Ibadah sing ngajeg tuntutane Gusti Allah, ibadah sing bener tuntutane Gusti Allah. Marep maring Gusti Allah iku tuntutane Allah. Pun kula saniki tak takon. Ya Allah Gusti, kula nyuwun supados slamet benjing wonten kuburan. Niki tuntutane sinten? Tuntutane menungso. Ya Allah Gusti, kula benjing pengin slametaken teng neraka. Niki tuntutane sinten? Menungso. Ya Allah Gusti, kula benjing pengin lebetaken swarga mek-mek widodari ya Allah. Tuntutane sinten? Tuntutane menungso. Ya Allah Gusti, sawah kula saged tumedal. Tuntutane sinten? Menungso. Nek urusan sawah, urusan toko, urusan perusahaan, nggih, niki jenenge tuntutan duniawiya. Pengin slamet neraka, pengin mlebu swarga, tuntutan ukhrawiya. Iku jenenge tuntutan kanggo kepentingan pribadi.
Kenging niku kenging, tapi sing afdol nyuwuna sesuatu sing dadi tuntutane Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan ben paringi tetepe iman. Lha niki lho. Mergo tetepe iman iku dituntut kalih Gusti Allah. Aminu wattaqu, imano takwao. Ya Allah Gusti, kula pengen paringi saged dadi wong sing takwa. Lho niki tuntutane Gusti Allah. Ya Allah, kula pengen paringi saged ibadah ingkang istiqomah. Niki tuntutane Gusti Allah. Dadi nyuwune niku nyuwun apa yang menjadi tuntutan Allah. Niki sing paling bagus. Ya Allah Gusti, kula pengen dadosaken tiyang sing saged ninggal larangan panjenengan. Kula boten saged ya Allah tinggal larangan pengen nek boten nang sapi tulung panjenengan. Kula nyuwun dhateng pengen ya Allah. Lho, niki tuntutane Gusti Allah. Sebaik-baik permohonan adalah memohon kepada Allah apa yang menjadi tuntutan Allah. Mila setiap thariqah niku mesti enten dungane Allahumma anta maqsudi waridoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Demen Gusti Allah, ngerti ning Gusti aku tuntutane Gusti Allah. Allah menuntut seneng ning aku, ngerti yo ning aku. Ki tuntutan Gusti Allah. Mulane kita nyuwun teng niku Allahumma anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Nggih. Para bapak lan para ibu ingkang minulya, nggih, niki sedaya niki kula njenengan namung saged nyuwun, nggih. Namung saged nyuwun dhateng Gusti Allah. Tanpa nyuwun kula njenengan kabeh mboten kuwawa, mboten kuat. Sebab kita niki tidak punya apa-apa, ya, bukan apa-apa, tidak bisa apa-apa. Mu dicuwekeli niki hakikate tawadhu. Hakikate tawadhu nggih ngoten niki tawadhu niku Gusti Allah. Ya Allah Gusti, saya ini bukan apa-apa. Kalau bukan apa-apa dilokno wong ya aja mangkel pancen bukan apa-apa. Dilokno wong, dirasani wong, direaksi wong, ya aja mangkel pancen bukan apa-apa. Saya tidak punya apa-apa. Saya tidak punya kemampuan apa-apa. Ingkang apa-apa niku namung panjenengan ya Allah. Ingkang kagungan apa-apa namung panjenengan. Ingkang saged napa-napa namung panjenengan. Kula nyuwun dhateng pengen paringi niki sing niki kanggo ubudiyah maring Allah Subhanahu wa taala. Para bapak lan para ibu mekaten penosan wonten ing dalu menika nggih sing pendek nggih mencekeli niki ageng estu menawi kula pengen sami diparingi saged ibadah. Saged nglakoni perintah Allah, saged ninggal larangane Gusti Allah, saged cekelan ning gone Gusti Allah, ora cekelan ning amal. Niku ateges Gusti Allah sampun paring kenikmatan yang sempurna lahir dan batin. Ora usah meri sapa-sapa, babah kono dadi presiden, babah kono dadi wakil presiden, babah kono dadi DPR, babah kono dadi MPR. Oh, awake dhewe pancen bagiane ngene, trimo dadi wong sing ngelosot ning Masjid Muhyiddin. Babah, muga-muga Gusti Allah paring sing luwih afdol. Makaten Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa